Ya bolo. Bar di Ubud. Nyar, Pak. Sip. Tur anyar ke, Cuk. Ye, Ubud ane. Jos. Sayang pesone tiba iki. Mantep sithik ra ngaruh. Cahayane kurang apik. Mantep sithik ra ngaruh. Mangkok ganda Jupiter Z1. Nek tuku larang, nek bubut murah. Nek tuku kadang dengung. Kadang gigine dengung. Enak digorene. Nek orene gawean yo cepet, nek ana gawean yo tinggal turu. Ya nek biasa dengung. Nek mendung ya ora dikerjani. Mbok kena petir. Listriknya cilik. Yo kadang mundur nek lagi singgo. Diresiki. Nanti resik. Oke. Okay. Nek kedawan ora iso di-upload. Lanjut orang apak orang kepenak.